Jebule ming latihan kirim-kiriman video ya dadi ya Mas ya. Ya, Rika ora percaya sih. Tuli nek wis krungu kendangane Rika mesti apa. Wong joget ki ora bakal lali. Wingi kula kirimi video Pak Niko. Siapa? Mas Denko. Video apa sih? Video apa wingi Mas? Video apa Denko ora meneng bae tuthuk sirahmu kowe. Jebule bareng metu, oh kepenak ya Mas ya. Kepenak ora ngomong-ngomong. Besok maning ya Mas. Denko video apa kok? Nyonge ngesuk-ngesuk dalam nonton ya. Aja kayak aku aja disembunyikan dewek-dewek. Bagonge ngomong ngawur. Apal tuli kendange drang-drang tak. Rika wis tanggap jogetane kaya piye. Kan kula wingi jane melu Mas Denko. Mas Denko ne anu nembe sepisan ketemu kan dereng gathuk. Iya, terus wis digathukna. Ya niki kan ketemu ping pira ya Mas ya? Pinggir urung ketemu maning kok ya? Urung gathukna pisan kan wis apik banget. Nggih bareng wis ping pindho kok kepenak. Ya tuli kepenak wis ping pindho. Aja berarti kok nek ping 3 ping 4 saya kepenak ya Pak ya? Wah, wis saya bobrok. Hah? Saya bobrok. Saya kepenak tuli anggere wis ping pindho, ping 3, ping 4 tuli bakal apal. Wis ora usah digathukna tumuli njaluk maning. Njaluk maning mengko maning. Maning pokoke. Iya, wah apik. Wis kendang ki iso nuntun wong joget kok. Kendange drang-tung tang tang grandung tang tung kesot. Trung jreng dang grandung tung tak kesot. Ki penak banget. Nyonge wae krungu kepengin melu joget. Waduh, oh ya iso joget cara Banyumasan. Tuli aja ngece ya truk. Iya. Nyonge guru joget. Oh ya syukur. Sing piye sing? Homa. Zumba. Oh, Zumba ya beda karo jogetan cara nganu kok ya. Zumba ya apa? Senam ibu-ibu lho. Wah. Seneng aku. Aku nginjen. Wah. Senam ibu-ibu kok nginjen. Warna-warna. Mangga diterusna. Iya. Ayo, Mbak. Salam. Diterusna. Mbak Kayune. Oh, nggih. Mbak Kayune Plas TV ya? Nggih niku wau. Iya. Dadi ketularan, Mbok. Ayo, aja ngece Mbak Kayune Plas TV tuli kelahiran Kebumen. Oh, Kebumen nggih, Bu nggih. Ngambal. Ngambal nggon sate. Iya, tuli kulino di sate. Ya. Monggo.